Kang sulisat bermanggakan tarono sirah tondo kang sisane disopo sono sinau nang lopes masuk statun lapan budi jingatur syukur kang lote lamurat pribadi parati Winur Sito ngomong marani sekolah karena begitu di zaman burung ini syukur terangkan dinomo-tomo berarti tamang lolopo ang tekamasingan yang begitu taruh di barang tumbo-tumbo panggung sang murwekoto segera dumadini kemayang purwo hendak diselamatkan dari kemarangan yang ngangkat Pramudita tapi kandingan ulunan buka wirani pondo tidak betawani budaya luhur mereka itu kopalki marsudi tetap darmo ikhlas kang tamat perwakari kondoli narik lututin boso dengan kenal musuh ia dilarasoi karaos mulat sari rohang kroso mandi beri diri dosa berukang sandi lerjalmo minum koco carwe wasirin aku cahaya dari tol kecil us gumelar jering pakeliran ringgit purwo ia kecatin yang berisani pakelaran ringgit purwo surya condro darum yang kardiko Pino Bogo terhati kang ngawoso sehari rati angin diri pawono purwo tekek duk sino dilir kemandi kemandati betanganing dino sasi marasi windu kang satu abad dadu ulang takar kemangar kesinirang embun koye jawa kang bating rembyak dadi padagi kutu-kutu malang atogo burun wolong yang burun doyo dadi beranak kang tanpa wijalan padang tarang sunaring sen bang rawi ingkang asam merpani jagat membicarakan tentang mengumpul pungging anggaran yang bukir abang merengangah namun kacinya ambilat-bilat to bumbi saya tahu sumber saya bakal mengatur semua belakang diri ngabang semuanya jenar kabar barang sudah yang sang bang Basonto tanam tua hijau katon royo-royo manggu gunung ingkang biru moyo-moyo bocah gunung kina mulan kita nuka suiring Praban Solo lenggat lenggut nganti koyo gunung maku komego tanpa tahu kamu soleh kaulah dasi dinaso aku koyo buku garat tegal sawai anglur sur kang tangkop pedoti sinambi sesendulan sesindinan mikul garu lumune kangiring rojo kayandi sawane ana pirembakan somor wangi sak bangar koso yo dangu saya iki katon sunah jagat wis katon melok durung iki plat papat lor kidul wetanan kulon sunah jagat sarwa rebut biyudo rebut tejo rebut kakungung para di tatanan kang padani kakungung projeng garing amarta yaitu Ndara Praso, yaitu Cintaka Mula, yaitu Botono Kamarsa. Ingkang minarep karing cinarita. Kalau kudu gumanca negari negara ngamarta sinebat. Negari kakapan kunjung pasir kira jinawi gembah. Mripat karta-karta harjo. Kawan keraton ingkang semat merajanani keparinging Jawata ingkang kakarya jagat. Sabut dumugi Titiwanci Sura dirajani ngerat lebur diri pangastuti saha piwaladi nalindra pinunggal semanten merupakan yang mengendalikan tujuh tinangkil ing Damar Nono iku warani nalindra ngamarta yeta kacarita dosana Maria dosa lan 10 nama werdini kekasih penang dan ucapkan yang seru jujuk Prabu Sri Darma Kusuma
ya Sang Puntadewa, ya Gunatali Rama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwija Kangka. Nalin dereng kagerutan ngendhak gunane jalma. Luhur datang ngungkuli andhap datang kasoring sesambi. Rikala semanten pinuju kawiri Damar Kencana. Leremek kasur babut perang Mardhani. Yang boten itu Kang Sarawangi. Katiping Samirana. Mangambar dumugi pagelaran Jawi. Rikala semanten kawis tinggal sanjani merokat dan jangkep ingkang ngaglah mergagah nyayah paring pinggiwu. Mereka arane Kakang Pratasatu ing tunggul mawenang ya ing jadi mati. Para tenari Werkudara ya Sang Bimasena, ya Sang Wijasena, ya Bratasena, ya Sang Kusuma Yuda, ya Sang Kusuma Dilaga. Satrio kakang itu sopo dewa Simbar Jasodra kasungan kasukten dinanggung. Bebasang itu nata mandar jinorokan tertumbak bambung suduk utuh. Bela datang kalamun dados bandeng merujing amarta. Ingin menggah amari lulu. Ingin rai satu Madukara ngasih Raden Janaka. Ya Raden Arjuna. Ya Kunti Bibasuk. Ya Sang Mahabau. Ya Kaliki. Ya Dudakesa, ya Bambang Maragana. Satrio bagus tanpa cacat Gusti Joko Abdarta pamuli Jendara Kencana Sinangling. Turta kondhang dadi sutaning ratu nanging jagat kancuring bawana. Mila datang kalamun tansah siraget dening Sang Winata Prabu Darmakusuma. Ingkang lenggah amaring rugi. Pragai pada satu yang sama jajar kuwit bumi rotamu. Ya Sang Nakula Sadewa, ya Sang Kinten Nangsen. Satria kembar kemanikan, kembar Wicara, kembar Busana. Receh pangandikane Danasih ngapun jangan ketawang. Rikala semanten mengkaraket Sang Yaskara mangkuri Bupati. Riya Wedana Lurah Bekel jajar pagangan. Sang jane pelawat bolo andra melabari arubing samudra daratan. Lampah saking kadara Kang Samasibu ing alun-alun yang budak gembira teruteknya ngumbul-ngumbul yayah himuting mangsa laku payu kagem megar pindho jamur warati mangsa rendheng sak jawine pacak suci jinadaran wate sikep didamel tumbak marang lir jati ngarangi mangsa ketiga. Kamu waring pun sakembaran nenggih Kyai Dewandaru Nyai Jayandaru ing atase katingal manjilu ngaglah pagi pekiwu luhur Prabu Ngayomi. Rikala semanten ora paseban gawe negari Ngamarta nanging napa guna Tandurati Sri Bathara Kresna sarembet nata Nagara Prabu Baladewa. Para Sidemar Martana sabane walang alisi ora datang kang ngubah sampirana datang ana ingkang lumampah ingkang kabeh sampun sarane Prabu munyang ngrangit sinten wali ing marang guna munyang kang lamlami lelati dalem gegi gemblak berang kemasan ing tesih kaparengan Bukardi pating sareng pating sareng imbal kanthi Maduraga wayang pesipun kang mumi pancak suci ora saru malah sari semen jering pasewakan katingal luwak sangyaning Parwati boleh nganggatur sibu sigra padhar pangandikan Sang Nata Ngamarta Prabu Puntadewa.
Obro para banyu kang suwira kanyaring neco liwara Lati sire kati Wimbo kakondong Ati uping maruto manto sebaran mangambar unggas Iwang Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng satawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayuman kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna sareng paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan para kami kunjuk Sanda komodo paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kuling Ndorapa Koko Prabu Bathara Kresna Koko Prabu ya jagat pangestu para wae Bathara jagat nggih ayo nggih sakalipun Bama Rasem menipun Monggo Ndrawati durung kula tampi timbalanipun paduka Hyai Prabu Kadang kuling negari Ngamarta asup paseganipun Hyai Prabu sampun kula tampi karya Bama Rasem manah mboten aku ngaturaken pudya pangastanipun para kunjuk ngasa paduka Hyai Prabu Kadang kuling negari Ngamarta Nyai Samyaji nggih Koko Prabu kula pundi Cundaga Palengga Murba kamawana kabagyaning gesang kula mboten aku ngasupi cak panjenengan kula lenggah wonten ing madyaning datu Praja Ngamarta dinten sakmangke menika Koko Prabu nggih kalono Nyai kalono sampun boten kirang merayu pisanipun Ngora Kendrawati dinten sakmangke menika Nyai Prabu Darma Kusuma inggih miwah Koko Prabu Mandura saha paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing datu Praja Ngamarta dinten sakmangke menika Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayuman kula negari Ngamarta Koko Prabu Baladewa jagat Bathara wae Bathara jagat nggih ayo nggih tansah ingkang kawidatan ing Sandikala sowanipun ing Ngara Mandura Mangya Widata sowan kula menis kala durga mendhak kala sira namung kepareng kula ngaturaken salam taklim pun ing Ngara Mandura kunjuk ngasa paduka Hyai Prabu Kadang kula negari Ngamarta Nyai Samyaji inggih
Inggih Koko Prabu. Kula pundi nggo jimat malih bindayana ing ngasantosan. Mboten langkung kasih kecak manggen jingan dipun enggah wonten ing madaning dapur Praja Ngamarta Koko Prabu. Nggih, Yayi nggih. Sampun aku prayu sanipun ingkang Araka ing negari Mandura utawa negari Ngamarta. Sampun aku prayogi, Yayi sampun aku prayogi. Nggih, Koko Prabu. Tresna kakangku. Tresna kakangku. Aku ngaturake prasaku katuru Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara iya. Siadatur betiranipun Kakang wis tatompak kaya bapa penggalipun Kakang. Ora ana pangestulipun Kakang bae Kang Manono Werkudara Yayi Jodimati. Yo. Bageten ateke jimat Baladewa kakangku aku ngaturake prasaku katuru. Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara ya tak nampa jadi ngabukti marang pun Kakang ora liwat pangestulipun Kakang bae Manono Werkudara. Yo. Bageten ateke jimat ora liwat prayekatna kene padha lenggah ana ing Datulaya Praja Ngamarta. Tresna kakangku lan Baladewa kakangku. Werkudara ya. Kaya suraku kurang kepenak, Yayi. Kaya surak kurang penak Werkudara. Koko Prabu. Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayuman kula negari Ngamarta. Ingkang rai ngaturaken sembah pambudi kula punjuk sandhapun padha mawan tuanku Koko Prabu. Dimas Bagus tak nampa. Ora pangestulipun Kakang Manono. Yayi Janaka. Lho niki sanget anggen kawula mundi. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pambudi kula punjuk Koko Prabu Baladewa. Yayi Janaka tak nampa. Ora pangestulipun Kakang bae Manono. Dimas Janaka. Lho niki sanget anggen kawula mundi Koko Prabu. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pambudi kula punjuk Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pambudi kula punjuk Koko Prabu jimat sembahan kula. Dimas kembar tak tampa ora liwat pangestulipun Kakang Manono. Dimas kembar tak tampa ora liwat pangestule Baladewa Manono kembar. Nggih, sanget anggen kawula mundi nggih. Sanget anggen kawula mundi Koko Prabu. Koko Prabu pripun Yayi? Saestu damel gugup gagat guragan pamanah ing rai ing Ngamarta. Karana rawuh paduka ing dhateng Koko Puyan. Menawi alih putusan gandhek sakem mbaran agengipun utusan Ayaka. Bilih karenggan mangke maduka kekalih badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu. Saestu kula nedhi nyawisaken Raka Kencana kinarya mekuk maduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken Dermawar. Kinarya amiji ampeyan paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang nyata pranyata sesembahanipun ingkang raipun Puntadewa. Koko Prabu Ndorowati. Yayi kula wonten paring dawuh. Nuwun sewu, nuwun sewu. Mesti kemawon dadosaken suka manawata suta manahipun Raka Ndorowati. Sasampunipun kula nampi timbalanipun paduka Yayi Prabu ingkang mekaten. Namung nuwun sewu Yayi. Tata cara upacara kaprajan ingkang mekaten kula wau boten satrepipun menawi paduka susunaken dhateng Raka Ndorowati. Karena sampun marambah makaping-kaping kula sowan wonten negari Ngamarta pangarengipun ing Raka Ndorowati. Pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda. Kula menika kundur wonten Praja Ndorowati. Mila kala mangsa benjang menawi paduka wekdal wonten wekdal milungkan para kadang pendha badhe titinju wonten ing Praja Ndorowati. Menika kaecana jiguh kalawan pekiwuh Durgama Sangga Rugi. Ndorowati karangka kados dene negari Ngamarta. Nyai Darmo Sumo. Nggih, Koko Prabu. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Inggih mekaten Koko Prabu, daya-daya keparenga kula cumedhung dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun. Dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Menawi kapareng kawedharing kathah pinuntun kababarna. Nanging menawi waditu prabing para kadang semono, monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing sabeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang rai ing negari Ngamarta. Koko Prabu Yayi kula wonten paring dawuh. Nuwun sewu.
menapa kula ingkang supe menapa paduka Yai Prabu ingkang boten kemutan. Liripun kados pundi dene paduka Kanjeng Prabu paring dawuh kang kados mekaten. Mekaten Yai. Tigang dinten kapan kula nampi nawala sareng kula surasa isining nawala. Mboten pangling napa asalipun kadang kula negari Ngamarta Yai Prabu Puntadewa bilih. Kali kalenggan sarangi ngroko katimbalan sowan negari Ngamarta. Persasat ngantos kula gelak lampah kula daya-daya praktek negari Ngamarta. Mboten wonten ingkang gumana musik sanabeting manah kejawi. Enggal kula menika nampi timbalanipun Yai Prabu Darmaji. Menggah menapa ta wigatosipun, menggah menapa ta sababipun dene paduka Anggaya dhateng sowanipun ngroko Ndrawati. Yai Darmakusuma. Yai nyuwun sewu. Sausah kalapatanipun ngroko kota Jawadana ing sareng kula nedhek sowan wonten negari Ndrawati. Nanging sareng nyuwun Yai Prabu Kresna tata-tata samarta gati sawegeng diri. Sareng kula dangu menapa ta wigatosipun. Dene katang kula Ndrawati tumuli badhe nindakaken kewajiban Yai Kresna maloka dhateng ngroko Ngandura. Bilih nedya sowan dhateng negari Ngamarta. Tumunten ing ngroko nderek sowan wonten negari Ngamarta masamake pasang yudha katujuh inu. Gandeng badhe wonten pirembagan pirembagan marang para kadang Pandhawa. Ingkang badhe kinampi kadang kula Yai Ndrawati. Menawi kepareng ngroko badhe nderek ngawuni kalih menapa ta sababipun dene paduka Yai Prabu kepareng amiji sowanipun kadang kula negari Ndrawati. Kepareng wambah bareng Kang Sadi ingkang ngroko Mandura nedya nganglungaken jangga niringaken karna mastuti sabda tama Yai Prabu Darmakusuma. Yai Prabu Puntadewa. Andrai Kang Puspita kasih samirana mri sekar hedung ngas gandanyo maweh raras nanding priya Koko Prabu Jimat semban kula. Koko Prabu pengayuman kula ing Ndrawati. Sewu-sewu kalematanipun ing tadah Maduna Koko Prabu. Karana kathah kewajiban ingkang kedasi nangkul dening Rai ing Ngamarta. Ngantos kula supe diri kang menika kula ngrawati Paduka Kanjeng Koko Prabu negari Ndrawati. Mila sepisan malih Koko Prabu kepareng Wangudara samudra pangek sami dhateng kintuning patrap ingkang Rai ing negari Ngamarta Koko Prabu. Yayi kula wonten paring dawuh mboten dados menapa inggih mekaten wonten kadhawuh menapa ta wigatosipun dene Paduka Anggaya suwanipun ing ngroko ing negari Ndrawati. Nyai Prabu Puntadewa inggih Koko Prabu estunipun ngemuti dhateng lelampahan para Pandhawa ingkang samangke sampun pikantuk kanugrahan
sawetawis angrenggani negari Ngamarta. Krana kadang kula pun Bratasena liwat permadyanipun sampun babat ana ngarpa. Satemah babar wujuding negari Indraprastha. Tumunten ingkang rayi sinengkakaken ing ngaluhur inggah damar ing Praja Ngamarta. Koko Prabu ngemuti Ngamarta ingkang nembe sawetawis mengku bawat praja wujuding negari. Ewadene sampun ngawis tinggal undhakaning negari ingkang kados ngaten. Sedaya menika boten awit kula manggih kula ngasta bawat peprintahan. Nanging mugi boten lepatipun boten benten kaliyan kewajibanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Ingkang pranyata dados cagatwaipun ing rayi Ngamarta. Maranata sagung para kawula dasih tuwin damel paranataning praja. Satemah kathah para kawula ingkang ketingal ayun kunayem mapan wonten negari Ngamarta. Saengga boten aneh menawi negari Ngamarta tumunten kuncara kanjaying bawana. Ngantos dumugi liyan praja. Koko Prabu kawontenan ingkang mekaten kula tumrapipun kengraipun Puntadewa menika mujudaken salah setunggiling kanugrahaning Jawata ingkang tinampi dening para Pandhawa ing atasipun. Pandhawa nedheng sawetawis mapan wonten Praja Ngamarta. Negari sampun kados mekaten kaindhakanipun. Satemah kathah ingkang sami mestani negari ingkang panjenengan kunjung pasir kula jinawi. Gembah Ripah Kartotata Turaharja. Koko Prabu kanugrahan kabungan ingkang mekaten menika kula sampun sarembaken para kadang kula para Pandhawa. Nedya munjaken syukur dhateng Gusti ingkang Maha Ageng. Dene sampun maring kanugrahan kamukten negari Indraprastha punika. Duh Koko Prabu ing mangke panjenenganipun kula saged mugi saged mujudaken sesaji suci. Inggih sesaji ageng ingkang sinebat inggih menika sesaji Raja Saya. Kados pundi lelapan niat kula wangu Koko Prabu. Namung mugi dados ing kawuningan. Gandeng punta sakadang menika kutung ing nalar cingkrang samubarang. Bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sapecak boten nate kanpun tansah tetarusan kang paduka Kanjeng Koko Prabu. Tumuli rancanganipun Puntadewa sakadang menika boten badhe kelampah. Menawi boten wonten pangandikan kunanggen paduka nuntun supados samangke kasembadan anggen kula ngawontenaken sesaji Raja Saya. Mila rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng suka paring mangertosan dhateng para Pandhawa. Menggah kados pundi samangke lumadining sesaji. Sawetahipun kula sumanggaken wonten asta paduka Koko Prabu Ndrawati, pun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu jagat pasesane Bathara Bathara jagat niki nyayeng niki. Kula sampun tanggap menapa ingkang dados kersa paduka Yai Sangaji. So ngantos dinten menika kok tasih sagami napa pujangane Pandhawa. Saestu sanget ruwaja menawi Pandhawa sumedya mujudaken rasa syukur jalaran sinten tiyangipun ingkang kersa syukur inggih tiyang menika ingkang saestu tasih cinaket dening Gusti ingkang Maha Tunggal. So saged ngraosaken ageng pawasipun Gusti ingkang Maha Suci. Namung mugi dados ngawuningan. Mboten sajengan alindra saged ngawontenaken sesaji Raja Saya krana inggih awit menika saratan srana ingkang kedah kacawisaken mila wiwit rumiyin dumugi samangke menika nembe setunggal alindra ingkang saged ngawontenaken sesaji Raja Saya. Inggih menika nalindring Purwacarita Prabu Sri Maha Punggung ingkang nalika semanten nggih kasembadan ngawontenaken sesaji Raja Saya. Ewadene menawi paduka Yai Prabu sampun madhep mantep ing penggalih. Umpami mangke para Pandhawa saged kasembadan jagat menika nembe wonten kalih nalindra. Setunggal inggih menika nalindring Purwacarita angka kalih nalindring Amarta. Sesaji Raja Saya menika turut gothek wonten syarat kang bebananipun Yayi inggih Koko Prabu. Syarat kang bebananipun menapa kemawon Koko Prabu Kresna. Kula teparing dawuh Koko Prabu. Wis ora usah dadak malang ati. Ora usah dadak malang ati rasane penggalihmu. Wis madhep mantep keparingi para Pandhawa nggone anake sesaji Raja Saya. Yen pancen Yai Prabu ngerti yen pancen Yai Prabu uninga syarat lan seranane
Kaki kowe paring pangandikan inggih para Prabu Nyai ngaten nggih Nyai ingkang sepisan upacara sesaji kasebat kedah rinawan Brahmana kang gendutamanipun cacahipun 7 inggih Brahmana kala wau ingkang kajibah maosaken kidung suci sarta ngucamaken mantra rahayu inggih para Prabu lajeng katingalipun sesaji Raja Saya menika kala wau kenging nastamsah menawi ingkang hanjenengi upacara kala wau dumados saking para nalendra sekedhipun 100 negari tur kedah kanthi penggalih lila lan bingat inggih para Prabu dene sanget ingkang kasan inggih menika abon-abon wulu wektu bumi kadosta pantun jemawut palawija para kependhem para kasipar para gumantung ingkang dipun pemaken wonten negari Ngamarta tandha inggih menika caping rasa syukur para kawula tumandung kersane Gusti ingkang karya jagat dene ingkang mukasan Saji Raja Saya menika jangkepipun kedah mawi sesaji kurban para pripun Nyai inggih mugi andhawuh ingkang tetela kurban menika kurban menapa satuwana satu kemah menawi tetela mangkaten mangke kadang kula panenggakipun werkudara anggenipun saged upaya para Prabu tresna kakangku kaki ngendika ora sawalang ati kaki kudu kira cacahe kewan sing dadi kurban lumatine sesaji Raja Saya Werkudara tresna kakangku iki korban mau dudu kok korban wujuding kewan tak kandhani badhe wujuding apa korban mau wujuding menungso ingkang kudu dibekakak sarta kudu dipateni dadi ganjering sesaji Raja Saya Nyai korban wonten mriki wau kedah wujud kuwandani nalendra ingkang hambak angkara Budi Candala mila menawi para kadang pendha saestu badhe wontenaken sesaji Raja Saya salah setunggiling syarat para pendha kedah mbrasta memalaning jagat nyerahkan anakku murka ingkang menika sumangga paduka Yai Aji kula namung sademon ndherekaken pematon sesaji miturut gancar kuna makunanipun lho para Prabu tuhu namung paduka minangka surya pemajaring manah dupi ngrai nampi sabda pangandika paduka para Prabu ing bab syaratipun sesaji menika rumaos padhang trawangan penggalih kula nggih syukur Nyai ing samangke kula lajeng mangertos menapa sababipun dene ngantos dumugi dinten samangke dereng wonten nalendra ingkang sembada ngantenaken Saji Raja Saya jebul syarat-syaratipun boten gampil syarat ingkang kapisan ngrawakaken Brahmana 7 ingkang gentur tatanipun mbok menawi Pandhawa sembada minangkani jalaran Pandhawa menika kapitang kathah sumitranipun para Brahmana dene syarat ingkang angka kalih ngrawakaken nalendra 100 mbok menawi Pandhawa ugi boten kawartan so syarat abon-abon wulu bumi menika kala mau inggih namung nama limrah nanging koko ragu dupi kula midhangetaken syarat ingkang pungkasan bilih sesaji Raja Saya menika kedah ngurbanaken sesamining agesang nyuwun pangapunten koko ragu kula mboten mantun nyidrani batos kula piyambak alung urung kemawon sesaji menika kula wau koko ragu tinimbang kamukten kula ancek-ancek kunarpaning sesami koko ragu anggen Nyai mangken menapa mboten napa nging semi monggo kabar sampun sumebarke bab papat menawi Pandhawa badhe ngawontenaken Saji Raja Saya menawi ngantos gagar wigar sarta mangurung menapa mboten cinaceting jagat pinaya ing sesami Yayi Puntadewa nuwun sewu Yayi nuwun sewu kemarin kula Mandura Sumala kang sami mangatikan Yayi menawi kang dados aturipun Yayi kersa menika saestu leres kejawi akeh Pandhawa sinurak ing kawula karana Yai Hanjabel arepatan saji ingkang sampun sumbaring jagat saged ugi dados lunturing kapercayanipun kawula dhateng Pandhawa ingkang saestu minangka kiblating kautaman miwah kiblating kasatriyan para nalendra para satra para kawula miwah putu-putu Malangataka kemawon ingkang kumelip ingkang rumangkang sedaya menika sami pitados dhateng paprentahanipun kaluhuran lan kautamanipun para Pandhawa titik saben-saben kula mireng raosanipun para kawula lareking perbakan boten badhe menceng sedaya sami ngandha
sedaya sami ngandha kesaenanipun para Pandhawa. Maewu-ewu kawula sami nengga dhateng kabijaksananipun Paduka Yai Sami Aji. Mila sampun ngantos kesesa mutusaken kang pangandikan menawi namung kapenggok babagan dipun menika kula Yai. Inggih Koko Ratu. Salamining gesang tangan kula mboten badhe kula regeti udiraning sesami Koko Ratu. Parku dole iki piye? Kowe aja meneng gae. Melu urun rembug Yai. Parku dolo. Kowe kok aja meneng bae. Kaki kowe melu urun rembug iki kepiye apike Parku dolo? Yen aku ora ditakoni. Aku melu rembugan aku diyen kleru. Naik gandeng saiki aku didhawuhi lan entuk melu sambung rembug. Aku tak takon karo Kresna kakangku. Iya, sena piye? Aku tak takon. Anggonmu serawung karo Pandhawa kuwi wis lawas. Apa lagi wingi sore? Lho kok sekno? Lah kok nganeni? Wiwit cilik pun kakang kuwi wis serawung karo para Pandhawa. Kene yo. Pagene yo kok Kresna ora apal karo watak tandang grayane Pandhawa siji lan sijine. Yen kowe ngrembug kula parembah lumiting bebutin kesabaran kamurahan kuwi rembug kono karo kakangku kuwi mesti bakal mathuk cocok yen pakaetan urip budaya alusik aroma sastra apa meneh gandeng janenge karo wong wedok kuwi rembug kono karo Janaka mesti dhewe ngerti panggonane sinden sing ayu-ayu kuwi rembug kono karo Janaka nek rembug babagan tanem tuwa lan ulo bumi kuwi rembug kono karo Nakula dene yen rembugan babagan dodolan kula ora dolaran piye carane laris rembug kono karo Sadewa nanging yen kowe rembug perkara perang aja takon karo sapa-sapa nanging rembug kono karo aku sebab pancen gaweanku dadi sesaji iki mengko kudu kanggo kurban Ratu Angara. Aja takon bab kakangku, mesti ora parmatuk. Padha aku tudono pisan Ratu ngendi sing patut dadi kurban mengko tak paranane, tak tandangane. Iya, Pak. Nyai Werkudara iya. Ya pun kakang ora apal Nyai. Wis saketara pun kakang ora panggen karo para Pandhawa ya njaluk ngapura. Kados pundi Nyai? Kados pundi? Kula tetep nyuwun dawuh Paduka Nyai Prabu Darmakusuma. Inggih. Menawi pikajenganipun Nyai Werkudara mekaten. Inggih bareng uga sanes kula ingkang ganggadhahi teko ora buku ngaten inggih. Menawi ngaten kula kula sambet rembakaran Werkudara. Nyai Sena. Prasna kakangku piye? Wis ana parilan saka Nyai Haji Dimas Werkudara kakaji golek kurban. Kanggo syarating sesaji Rajasaya. Ya kaki malah tuturna babar wisan nang endi gone bakal golek kurban. Aku memang marang dawuhmu Kresna kakangku. Nyai satemene guru wae pun kakang paring dawuh lembut babagan sesaji Rajasaya. Iki ana dalan gone Pandhawa bakal kasembadan nglampahi sesaji Rajasaya Werkudara. Segara yen marwana kanca segara ngrakit nawang sesongkon nawang sesongko nalin drembek marwa sing sangga atri kumulung mangrembak ing madya katri kumulung mangrembak ing madya Purta pura reka kiri-kiri nang gono magawe glarira engwang nang gono magawe glarira engwang
semana dari Hamarta. Nang semanten sampeyan nedahaken mandhari punapa Ndrawati Sri Bathara Kresna. Kodhong sutane kalih nata ing Amarta cegrek Yayah Pratima Kencana. Pratima tegese golek Kencana Mas. Lan gawe kanyut minangka wadu kanyut jare wangganten madu jare mangkeca. Minangka durung abang ibu durung manjing dasare pertolo. Kesar gegering jopot tangkap penguri kaya paseban klebonamu apa to kang dadi darurane. Dudu macan medun saka tunggu dudu kacang bradap saka wantilan. Kesar gegering jawi nggih setunggiling nalindra saking talatah sabrang ingkang watun mancat kanca niti minggah Bratulaya. Galah kowe barengan tinanggap akarya geger kang samlot nyakang samehe kancana daya inggih dalah inggih Senowati jagat